Nek Pak. Kawitan Sinawang dengan Prastia Nada. Kendhatku malam warna batin jroning dasar hidup tresno yen sinawang kepiarekan bisa aron bungane jenengmu kang katut kagowo. Mas Slamet. Dalem Mbak Laras. Bagaimana ini? Nanti jadi tidak? Gimana? Nanti jadi tidak? Enggak jadi, akan belum sunat. Tan kendhatku ngalem bono batin jroning dasar hidup tresno yen sinawang kepiarekan iso anut bungane angenan. Tresno jenengmu kang katur kagowo. Yo Prastia Nada. Rahma Audio. Sinawang kepiarekan bisa anut bungane angenan.
matur suwun. Kawitan sinawang. Pak sapa mau sing cok nyanyi Supri? Supri, Pak sinten? Pak Budi. Pak Budi. Pak Budi, oh Pak Budi. Mangga Pak Budi. Ayo. Oh, sing segane saka keri-keri. Aku ming rogotok terus lunga. Gatel. Sing nganggo sogo, kri. Heeh, iya. Mungkin langsung dua lagu apa? Iya. Oke, kita kayak dua lagu. Nek sebelah ngono pisan wong pindho menggeh-menggeh ngono. Lagunya apa, Las? Oh. Saya itu aku pengen nyanyi lagu lagu kebanggaan. Apa tuh? Kebangsaan kok. Apa kuwi? Indonesia Raya. Ora. Ini ada request masuk dari teman-teman online yang meminta tembangnya itu kesayangan. Kesayangan. Iya. Satu lagu yang sedang dinantikan musik Indonesia bersama konco-konco dari Prasetya Nada Musik Entertainment. Iya tuh. Ya ini tadi Pak D-nya juga minta lagu Podang Kuning. Oh, Podang Kuning. Ya. Nanti Podang dikasih. Kuning minta dikoplo yang sogok-sogok keri-keri. Oh iya, nanti Podang Kuning juga dikasih satu persatu. Pokoknya yang penting dina iki seneng atine, Ya. nek seneng atine mesti nanggap meneh. Oh, ora metu duite. Nek seneng atine ora metu duite. Nah, duit kuwi metu karo ora kaya tergantung. Kok iso? Heeh. Kahanan. Lah. Oh, lomboke patek. Ndak nggih, sesuk nek patek tenan kono lho, Pak. Patek kabeh lho. Lomboke pan patek. Pak Budi ya nyawer ngopo kok isin? Pak jenengan biasanya nyawer kok mang isin ngopo to, Pak? Diragoi nono popo. Uleme akeh aja ya. Pak D jenengan kok raga-raga ajeng ajeng nyawer. Kayak ngetokke kok Mbak karo menyan. Ora cukup.